Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Solihah kelas 6 ketemu maneh marang Ustadzah Widya ing pembelajaran basa Jawa kelas 6. Dina iki awake dhewe bakalan sinau babagan unen-unen Jawa. Apa to kang dimaksud unen-unen Jawa iku? Ayo coba disinaoni bebarengan. Unen-unen Jawa atau kalimat ungkapan yaiku tetembung kang migunakake basa Jawa kang bisa awujud ukara utawa tembung kanthi teges kang mligi utawa khusus. Maksudnya yaitu kalimat atau kata yang menggunakan bahasa Jawa yang di dalamnya memiliki arti khusus. Jenise unen-unen Jawa keperang dadi telu, kang kepisan ana paribasan, kang kepindho ana bebasan, kang ketelu ana saloka. Nah, paribasan, bebasan lan saloka kuwi apa to? Paribasan yaiku unen-unen kang ajeg panggonane, mawa teges entar atau kiasan lan ora ngamusarusa pemindhan. Maksudnya, kalimat yang tetap penggunaannya yang memiliki makna kiasan dan tidak mengandung makna pengandaian. Secara umum, paribasan merupakan bentuk gaya bahasa yang kata-kata dalam penggunaannya tidak boleh dialih bahasakan. Paribasan menggunakan bahasa Jawa lugas, jelas, dan tidak menggunakan pengandaian, perbandingan, atau perumpamaan. Nah, paribasan berisi tentang nasihat atau teguran kepada orang lain. Kang kepindho ana bebasan yaiku unen-unen kang ajeg panggonane mawa teges entar utawa kiasan lan ngemu surasa pepindhan. Sing dipindhanake iku arupa sifat utawa watake wong. Maksudnya bebasan adalah kata-kata yang tetap penggunaannya memiliki makna kiasan dan mengandung makna pengandaian yang diandaikan berupa sifat ataupun watak seseorang. Nah, bebasan menggunakan kata pengandaian yang berisi tentang teguran ataupun tentang nasihat atau tentang sindiran kepada seseorang. Kang ketelu ana saloka yaiku unen-unen kang ajeg panggonane lan ngemu surasa pepindhan dene sing ngemu surasa pepindhan iku wonge. Nah, pepindhane iso berupa kewan utawa barang. Maksudnya, saloka adalah kata-kata yang tetap dalam penggunaannya dan memiliki makna pengandaian di mana yang diandai-andaikan adalah orangnya dan dapat menggunakan hewan ataupun barang. Nah, biasanya saloka orang yang diandai-andaikan berada di depan kalimat. Saiki coba garapen latihan soal iki ing buku tulismu aranono sing kalabu paribasan, bebasan lan saloka. Aja lali dina Sabtu dikumpulake ya. Alhamdulillah cukup sakmene anggone awake dhewe sinau kewaro basa Jawa. Yen ana sing durung paham aja sungkan tanglet marang Ustadzah Widya. Ustadzah akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.